terakhir juga siang penyepun Bapak Haji Surya DPE. Hey. Ucapkan selamat siang. Selamat datang, terima kasih kehadirannya Bapak Haji Suyadi PE. Matur suwun.
Iki lagu wis jaman balak lho Mas. Neng kok cek enek sing nyuwun ngono lho. Lho Mas, kok malah guyune ning buri lho. Mbok mriki. Dalam. Ayo mbok mriki nyanyi sareng monggo. Niki wakile sing ndi? Wakile sing ndi? Ayo. Wah, njaluk tok rawani tanggung jawab iki. Ayo, sing pundi? Oh, sing pundi, Pak? Oh, sing buta jas niki. Oh, niki bos e. DP-ne sampun lho, Mas, angsurane dereng lho. Masa orang lagu 50.000 lho, Mas. Nek cara Sragen Blora iki mung entuk apa, Pak? Kloso sak baseme. Kurang. Bebasan